Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Posisine persis kayak sing dialami Mamnun kambek Cimbrut ndek lokasi kuwi. Waktu ndek nggone-nggonku Pri Permata. Mobil nyar jazz warna lemon. Ya cuman biyen diterak mak-mak wong daerah Tulungagung rada ngantru. Terak komburi pecah kacane pas mari nggonku. Akhire wis apa nek Tulungagung wis koyo samar waktu kuwi. Nggon kono memang rawan sekali karena kidule kuwi Auto 2000 iku enek dalan ngulon. Tembusane Ketanon, Majan. Kan enek sing nyebrangne juga to. Iku ruwame, dalane kurang enak, gak begitu wombo, banter-banter karena dalane los. Teko sing tak omongne mang mlebu ngulon iku mesti akeh sing kadang enek sing ngantri ya to, menggok soalé. Lah sing teko intuk teko lore kuwi menggo ngetan nek ngene pom kebanyan. Dadi rawan banget iku sering kecelakaan iku. Ternyata kok enek CCTV ndek kono. Lah semisalkan biyen kasusnya Mas Mamnun kuwi yo gak ngerti lah nek enek CCTV ya. Soale murni waktu kuwi keselane ibu-ibu kuwi mau sing nabrak mobil Sujokno. Mas Mamnun ku apik. Waktu kuwi kan tak bantu to. Tak bantu ning gone omahe klarifikasi ngene wonge ya mengakui lak salah karena ngantuk gak fokus sampai kaca mobil pecah kabeh Pak. Mesti aku ya gak wani video gak wani foto karena iku kesusahan lah. Ternyata Mamnun malah ya moto ya mungkin tinggi bukti dokumentasi lah ya. Sampai aku rawani upload padahal aku sing ngewangi ya sing bantulah baturi lah bertahap sampai aku saya ngomong sampai aku saya ngitung sampai nunggu Mak Nur dugi waktu kuwi bapaknya juga tak bantu tapi ternyata setelah kasarannya ya minta tempo untuk bayar Mamnun dengan baiknya gak usah karena melihat keluarga yang bersangkutan masih membutuhkan diikhlasno padahal DE mari ngono nek nggone dealer Honda itu kena 8 atau sampai 10 juta. Wis luwih hati-hati ya cah pokoke terutama lewat kono lah.